Nang kebiare perkembangan modern, kutha Surabaya sik nyimpen akeh jejak-jejak tinggalan jaman biyen. Koyok gedung-gedung kolonial sing jejer nang pinggir rembong gede iki. Gak cuma nambahin nilai estetika kota, tapi nyimpen riwayat perjuangan, dol tinuku, ambek kehidupan sosial Surabaya jaman biyen. Nang walie tembok-tembok kandel nyimpen rentetan sejarah perang ambek dinamikai kutha pelabuhan gede nang jaman kolonial Londo. Sakliyane blegere gedung-gedung tinggalan Londo, nang Surabaya akeh maceme kampung-kampung unik. Salah sijine yoiku Kampung Ketandan Surabaya. Kampung Ketandan iki kepitung kampung lawas nang kutha Surabaya. Secara administratif manggon nang Kelurahan Genteng, Kecamatan Genteng. Dulur, ya apa kabare? Tak dungakno seger waras, akeh rezekine. Nah, blakraan dino iki, aku ngejak dulur kabeh ngluroni riwayat sejarah sing ono nang Kampung Ketandan Surabaya. Ono apa wae nang Kampung Ketandan iki? Semakan terus blakraanku ojo nanditi. Kampung Ketandan yoiku salah sijine kampung lawas nang punjere kutha Surabaya. Secara administratif, kampung iki manggon nang wilayah Kelurahan Genteng, Kecamatan Genteng. Kawasan Ketandan dibatasi ambek embong-embong gede, koyo dalan Tunjungan nang sisi etan, dalan Embong Malang nang sisi kidul, dalan Blauran nang sisi kulon, dalan Praban nang sisi lor. Masih diubengi gedung-gedung dukur, mall, ambek pusat bisnis. Ketandan tetep mertahanno identitase dadi kampung lawas nang tengahe kutha Surabaya. Nah, dulur, Kampung Ketandan iki salah siji kampung lawas sing ana nang Surabaya. Iki buktine, ana akeh nang Kampung Ketandan iki omah-omah lawas kaya ngene iki. Jadi mulai arsitektur pagere sik kaya ngene iki yo, apik yo, klasik temenan. Iki enggak ana sing dirubah, mulai arsitekture, jendeloe, pintune iku sik bener-bener orisinil. Nah, kaya ngene iki. Ana piro nang Kampung Ketandan omah ngene iki? Wis gak keitung, Lur. Kampung Ketandan iki luase apa ya? Anang kene iki ana 12 RT. 12 RT wargae paling akeh, terus wilayahnya paling omboh. Jadi Kampung Ketandan iki istilahnya iki ana nang wilayah Segi Empat Mas. Segi Empat Mas iku dikeliling embong-embong gede. Jadi ana embong Tunjungan, embong Malang, embong Blauran, ambek Praban. Ngono iku, Lur. Nang akeh jejak-jejak jaman biyen, sampai saiki tinggalan sejarah iku mau seisok ditontok nang jerone Kampung Ketandan, yaiku akeh oma-oma model arsitektur kolonial. Kampung Ketandan sik tetep nyimpen nuansa jaman biyen, era periode marine kemerdekaan. Ketandan isok gawe contoh nyoto, nek kawasan heritage isok bertahan, relevan, masio lingkungan sekitare cepet berubah. Kampung iki sik tetep njogo identitas lawas, ambek sithik akeh tetep ngimbangi gebyare kutha modern. Sakliyane iku, ana sumber sejarah nerangno pas zaman awal-awal sekitar tahun 1940-an, area sing saiki dadi kampung, jaman biyen dadi area Kerkhof utawa makam Londo, termasuk makam Tionghoa. Nah, Lur, iki nang Kampung Ketandan maneh yo. Ono maneh iki lho sing iso didadekno bahan sejarah. Nah, biyen kan Kampung Ketandan iki biyen iku area pemakaman Cina, pemakaman Tionghoa. Salah sijine buktine iki ono nang kene iki. Yo, iki ono batu nisan Cina bertuliskan koyo ngene iki ya. Nah, iki biyen iki ditemokno iki pas gawe iki pemugaran gorong-gorong anyar. Nah, iku lho anak arek liwat. Tak takoki yo. Mbak Fanin, sini. Teko ndi? Teko ndi awakmu? Aku mari teko arek-arek mau. Oh ya wis.
tak kenano ya lur ya. Iki jenenge iku Mbak Vaninda, ketua Karang Taruna nang Kampung Ketandan iki. Karang Tarunane nang kene iki yo jos, aktif tenan. Sing ngurusi sanggar Cak Markeso yo arek Karang Taruna. Kamu iso jelasno enggak iki ditemoni nang ndi? Awale opo, sejarahnya opo? Ayo, ketua Karang Taruna iku pasti ero. Ya, jadi biyen iku gak sih kayak tahun 2025 iki iku ana pemugaran gorong-gorong nak daerah kene. Mari ngono ditemukno batu nisan atau bong Cina iki beberapa bong. Di kedalaman yo gak jero-jero banget sih. Terus mari ngono akhirnya ambek warga diangkat iki bonge iki abot banget rek. Asli ya. Abot banget jadi sing ngangkat kudu wong akeh. Nah, terus mari ngono diangkat terus saiki dadi ambek warga digawe pajangan atau iki digawe tempat lungguh-lungguhan ngono. Terus mari ngono ana sing nak balik RW pisan jadi disebar ngono. Jadi lungguh nang ndukure batu nisan ngono ya. Nah, jadi lungguh ekstrim kan. Warga Ketandan iki seneng lungguh-lungguh nang ndukure batu nisan. Oh iya lur, nang mburiku iki sik ono maneh iki omah lawas. Akeh kan omah lawas iki. Beneran arsitekture, jendeloe, pintuwe, pagere iki wis koyo ngene tapi sik kuat lur. Ya, iki bukti sing jenenge Kampung Lawas Ketandan iku nyoto, apik, jos. Ayo ndang mrene kabeh ya. Bong Cino nang Kampung Ketandan gak cuma dadi tinggalan sejarah, tapi dadi panggonan ruang kontemplasi. Kampung iki ngejak sapa ae sing mara nang kono gawe ngrenungno riwayat jaman biyen, ambek ngurmati ngajeni akeh budaya sing bentuk kutha Surabaya. Akeh tinggalan iku mau gawe njaga cerita-cerita lawas supaya tetep urip nang jaman modern saiki. Nang jerone ganggang cilik Kampung Ketandan ngadeg jejeg bangunan omah pendopo joglo sing dadi kebanggaan warga. Teko kadoan pendopo joglo Cak Markeso. Bangunan iki nggambarno koyok pedotan wektu sing disimpen gawe rasa handarbeni nang warisan budaya Jawa sing tetep urip nang tengahe kutha metropolitan. Pilar-pilar saka goro pendopo joglo iki teko kayu jati lawas. Yo iki salah sijine sing munculno aroma khas bangunan omah-omah tradisional jaman kuno mbiyen. Tiap ukiran nang papan belapak duwe pesen bisiki riwayat bab tangan-tangan telaten sing ukir, yaiku gabungno estetika ambek filosofi nyawiji sing selaras. Nah, Markeso iku salah satu tokoh seni, khususnya iku seni ludruk sing ono nang Surabaya. Nah, ben opo kok dijenengi Cak Markeso ngono iku. Nah, generasi saiki sing jenenge seni iku sik tetep diangkat nang Kampung Ketandan iki. Jadi joglo iki kegiatane akeh dulur. Salah sijine ono sanggar tari remo, tari kreasi, ono sanggar lukis. Gurune iki oleh sponsor teko Dinas Pariwisata. Teko Balai Pemuda. Jadi gurune iku ya guru-guru sing bener-bener profesional. Nah iki joglo Cak Markeso iki gede. Biasae nang joglo iki kegiatane selain digawe kegiatan sanggar, iku ya ono kegiatan posyandu, ono kegiatan rapat PKK, arisan, ono kegiatan arek-arek cangkruk, digawe istirahat pisan mangkene iki. Arek-arek mulai sekolah istirahat ngadem ambe angin iku nang kene iki enak. Jadi nang kene iki enggak sumuk lur. Nang kene ku enak adem. Nah, iki koyo ngene iki. Ono sing duwe tanang Surabaya, joglo sakmene gedene liwati Kampung Ketandan. Pendopo joglo Cak Markeso gak cuma dadi tinggalan fisik budaya Jawa, tapi dadi simbol ulete warga Ketandan, jaga keseimbangan modernitas kutha ambek tradisi. Ngadeg jejeg dadi pangeling nang walike kebiare kutha Surabaya, sing ana panggonan sing tulus tanpa pamrih ngramut nilai keluhuran. Pendopo iki dijenengno Cak Markeso
yaiku reka dayane warga Ketandan ngurmati salah sijiné seniman ludruk Jawa Timur sing tau ngibur, ngritik ambek tulodo gawe masyarakat liwat gaya panggung sing khas. Sakliyane iku, fungsi pendopo joglo Cak Markeso digunakno dadi panggone guru-guru PAUD mulang arek-arek cilik nyanyi, ngenalno huruf, angka, warna, ambek cerita dongeng bab kebecikan. Ruang terbuka pendopo iki ndadekno arek-arek cilik isok bebas sinau gak atik sekat pembatas. Ono kegiatan sinau arek-arek TK PAUD, pendopo joglo Cak Markeso gak cuma dadi bangunan sejarah, tapi dadi punjere panguripan cilik sing munculno bunga sumringai hati. Pendopo iki dadi simbol nek warisan budaya sik terus urip. Cukul ambek isok ngekei manfaat gawe generasi penerus. Sakliyane iku gak ada teko pendopo joglo Cak Markeso, ana salah sijine panggonan sing disakralno ambek warga masyarakat Ketandan, yaiku pesareane Mbah Boyo Tondo ambek pengawali. Kaya masyarakat Ketandan, Mbah Boyo Tondo gak cuma tokoh leluhur kampung, tapi pawongan Mbah Boyo Tondo diyakini dadi sing jaga awal babat alas kampung kuno. Akeh riwayat cerita tutur jelasno nek Mbah Boyo Tondo pawongan sing uripe sik madya, tapi duwe kearifan ambek dikdaya iso njaga keseimbangane kampung teko bebaya rubeda apa wae. Masya Surabaya saiki dadi kutha gedhe metropolitan, pesarean Mbah Boyo Tondo tetep dadi tetenger sejarah. Nek kampung Ketandan duwe oyot sing kuat. Nang kono riwayat jaman kuno biyen ambek jaman saiki kepethuk. Panggone cerita leluhur terus murup, kejaga ambek rasa bekti ngurmati warga Ketandan sing gak ngarah ilang. Nang padete wilayah Genteng Surabaya, persis nang pojokan kampung Ketandan, ana salah sijine bangunan lawas yaiku Masjid Kuno An-Nur. Masjid iki dadi seksi bisu akeh kedadean-kedadean apa wae nang punjere kutha Surabaya ket jaman biyen sampe saiki. Masih gak gede koyok bangunan masjid modern, pesonae justru nang sederhanae arsitektur ambek asline bangunan. Nah, dulur, iki ono maneh salah siji tinggalan sejarah sing ono nang kampung Ketandan. Iki ono Masjid An-Nur. Masjid An-Nur iki biyene ya langgar biasa. Terus dialihfungsikan jadi masjid iki tahun 1915. Iki wis direnovasi, tapi tetap nggak ngilangno arsitektur asli zaman tinggalane zamane Londo biyen. Arsitekture, daun pintune iki sik pancet. Sing digenahno iku mek atap ambek kamar mandi ambek tempat wudu. Masjid Kuno An-Nur gak cuma dadi panggonan ngibadah, tapi dadi panggone titik temu kehidupan sosial kampung. Suasana sing tenang nang pojokan kampung ndadekno oase spiritual nang kebiare dinamika kutha gedhe. Sampai saiki, Masjid Kuno An-Nur tetep dijogo, diramut, dihormati ambek masyarakat warga kampung Ketandan. Para wargae sadar rumangsa nek Masjid An-Nur gak cuma wujud blegere bangunan, tapi warisan leluhur sing nyimpen identitas jati diri ambek sejarah dawa nang kampung Ketandan. Kapanane pas iki proses renovasi, mangkene iki ono galian gawe septic tank. Nah, durung gali sampai sak meter iku durung nyampe. Iki para tukang ambek para warga sing kerja bakti iki wis nemokno iki. Iki bukti biyen wong Londo iki
bener manggon nang ketandan. Iki ana botol. Iki botol anggur. Iki ana tulisannya tahun 1800. Ya, tahun 1800-an. Ya. Iki botol gawe fermentasi anggur. Iki. Nah, kayak ngene iki ana nek dihitung iku kurang luwe ana 30-an. Nemu nang kene. Sebagian wis ana sing kena lenggis tukang pas gali, sebagian sek utuh. Dungakno ae ketandan empok duwe museum ini gawe nyimpen barang-barang sing ditemukno nang sekitaran kampung. Ditontok teko bentuke, ancen beda ambek umume gendul jaman saiki. Bentuke cilik, dawa ambek kandel. Nang tiap gendul sing ketok jelas tulisan sing timbul nggawe huruf basa Londo, Distiller de Rich utawa Distillery 1881 Rotterdam. Yaiku salah siji jeneng perusahaan omben nang kutha Rotterdam, negara Londo. Ono pendapat teko para sesepuh kampung, kawasan saubenge Masjid An-Nur jaman biyen dadi jalur penting para bakul gede ambek serdadu Walanda. Gak dipungkiri, akeh temuan gendul-gendul iku mau bekase barang-barange wong Eropa sing mlaku utawa manggon nang kiwa tengene wilayah kuno. Ambek bagian logistik sing ditinggalno nang jaman pergolakan sadurunge kemerdekaan. Masjid kuno nang Kampung Ketandan nyimpen riwayat cerita akeh pawongan tekon njaba ambek pribumi sing tau ngukir sejarah Surabaya dadi kutha pelabuhan gede. Masjid iki dadi pangeling nek identitas kutha gak cuma dibangun teko modernitas, tapi teko jejak-jejak lawas sing tetep ana nang jroning sepi. Teko gang-gang cilik sing ana werna-wernine seni mural kreativitas warga nang jerone Kampung Ketandan ana panggone aktivitas kreatif, yaiku UMKM Batik Sibori Ketandan. UMKM Batik Sibori nang Kampung Ketandan digerakno teko wargae khususé emak-emak sing kreatif. Selain ono situs-situs sejarah nang Kampung Ketandan, iki ono salah satu kegiatan hasil dari asli Kampung Ketandan, iki karya emak-emak. Ngasilno beberapa ono produk batik. Nang kene iki ono batik tulis, ono batik Sibori. Apa iku batik Sibori? Ya koyo ngene iki. Jadi emak-emak iki ngerjakno batik yo rasan, yo curhat, ya. Nah, koyo ngene iki. Iki ono batik-batik koyo ngene iki. Iki hasil asli emak-emak Ketandan. Kumpul-kumpul rasan-rasan menghasilkan cuan. Ngono iku dulu. Nek sampean-sampean kabeh butuh batik model opo wae sing tulis sing celuk mreneo nang Ketandan kabeh, jaan kabeh kanca, dulur kabeh jaan mrene. Teko uleti emak-emak Kampung Ketandan sing akhirnya ngasilno motif-motif eksperimen sing tetep selaras ambek nuansa batik Nuswantara. Iki kaine biasa kini gawe katun yang premium. Jadi yang paling apik supaya warnane bisa mengikat ning kaine. Karena Sibori itu kita menjual warnanya harus mencolok. Nah, ini iki teknik jumput. Jadi iki sing cilik-cilik ngene iki carane dijoput sedidik terus dikareti siji. Dikareti isok ditali isok. Lah nek sing gedhe iki botone karet telu apa loro. Jadi dijupuk sithik ngene, dikareti siji, terus meneh siji meneh, terus meneh siji meneh. Isok siji, isok telu. Nah, terus sing iki ana maneng, iki teknike seje ambek iki. Iki kira-kira gawe teknik apa maneh? Nek iki teknik lipat atau itajime. Biasane nang bahasa Jepang iku istilahnya itajime. Jadi iki dilipati itu kayak kipas ngene terus digawe segitiga.
Nah, iku memang rada angel. Jadi makanya harganya mahal karena memang kita harus bener-bener rapet. Nek gak rapet nanti blobor. Eman, nangka ini elek. Nah, kayak iki juga itajime tapi sistemnya kotak. Jadi ini sekoyok ngene. Warna-warni alami dicampur modern gawe selera arek-arek saiki. Ndadekno batik Shibori Ketandan gak cuma dadi kelambi sing apik, tapi kasil teko karya seni sing banggakno. Mbak, sampean tekan ndi, Mbak? Ke Malang, Bu. Oh, ke Malang iki, Lur. Monggo, Mbak, iki diborong. Sampean iki gawe apa, Mbak? Digawe dhewe apa digawe oleh-oleh? Tak gawe oleh-oleh, Bu. UMKM Batik Shibori Ketandan saiki dadi simbol kemandirian ekonomi warga. Ambek gawe bukti nek kreativitas lokal isok bersaing. Iku kedukung komunitasi emak-emak ambek semangat gotong royonge ndadekno Kampung Ketandan dadi jujukan destinasi budaya kreatif nang Surabaya. Sakliyane iku, nang Kampung Ketandan ono panggonan menarik gawe nyangkruk. Ya iki rek, kafe arek kopi. Panggonan iki cocok gawe nyangkruk rame-rame utawa ijenan ambek golek inspirasi. Nah, Rek, saiki aku ono maneh nang salah siji omah lawas sing ono nang Kampung Ketandan. Tapi kondisine saiki wis berubah. Jadi panggone cangkruan arek-arek nom, arek-arek Gen Z. Duduk wong teko Surabaya tok sih, teko luar kota, iku wis delok kontene kafe arek iki nang sosial media. Iku wis penasaran kabeh. Akhire padha moro nang kene kabeh. Ya, iki kafe arek. Iki sing duwe iki tetep arek Ketandan asli. Ya, kok ketemu ambek owner langsung. Tiap proses nggawene gak cuma sekedar gawekno pesenan. Barista gak cuma gawekno kopi ae, tapi njogo suasana nyaring ramene kutho, ndadekno suasana hening sing nyaman. Aktivitas barista iku mau dilakoni ambek ibarate koyok waktu melok lindik-lindik bareng ambek metune aroma kopi arek. Di Arek itu berdiri di tanggal 10 November di pas hari pahlawan di banyak acara di Surabaya 10 November di tahun 2023. Jadi kurang lebih udah berjalan di tahun ketiga. Nah, terus Arek sendiri jualan kopi itu karena aku sendiri suka kopi. Kemudian aku pengen bawain, kan biasa di Surabaya kopiku larang lah. Nah, gimana caranya bisa nyediain kopi yang enak tapi harganya terjangkau. Arek kopi lahir teko semangati arek-arek Ketandan kepingin gawe panggonan ngelompok sing nyaman. Kerasan, gak boseni, gawe sopo ae sing nyangkruk ngopi nang kono. Arek kopi gak cuma dadi bagian teko Kampung Ketandan, tapi panggonan nyantai ngopi ambek cerita dadi siji nang ruangan. Nikmati waktu, sing mari ngono mulih nggawa rasa luwih teko legi paite kopi. Nah, dulur, cukup sakmene sik blakraanku dino iki. Ojo lali mampiro rene nang Kampung Ketandan. BE ono salah-salah ucap, salah-salah kata, sepurone sing akeh. Nedo nerimo, wassalam.